Widodo rahayuning sedya rinengga ing manis sinengkuh aruming tias tumapak ing gati upacara sakral boyong temanten sarimbit kalenggahan menika kadherekaken paguyuban Sinoman Sekar Madiyo Dusun Brego Kademangan Ngali Kecamatan Paron Kabupaten Ngawi kadherekaken tatarias pengantin Ibu Purwati ningsih pidalem ing Dusun Brego Kademangan Ngali Kecamatan Paron Kabupaten Ngawi sinengkuyung ugi kadang kula kinasih Triwul profesional audio sound system
Pidalem ing dusun Bligo Kademangan Ngali kadherekaken kadang kula kinasih campur sari ringkes aini musik pidalem ing Kademangan Plosorejo Kecamatan Kedunggalar Kabupaten Ngawi pangajaping sedya amung nyuwun pangayoman ridho saha berkah Gusti Allah ingkang maha kawasa satemah lampahing upacara sakral boyong temanten sarimbit hanggung kinembung ing karahayon niskala sawanipun kadang kinasih campur sari ringkes aini musik kautus dening pamengku gati saperlu mrepeki tindake satriya ing Mataram Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma Syekh rahmat saha nugrahaning Gusti ingkang hamurba gesang awujud songsonging kawilujengan mugi hanggung tumanduk tumedhak sumandha sumandang sumanding kajiwa saha kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula Waradin Sagung Sasomo kula nuwun sugeng siang wilujeng rawuh katur para pepundhen para pinisepuh saha sesepuh ingkang satuhu hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu pantes pinundi saha kinabekten katur para alim ulama ingkang rahina pantaraning ratri hanggung memetri kitab suci wahyuning ilahi nggih kitab suci Al-Qur'an mongko panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi para pangembating praja para sarjana sujaning budi mongko songsong agung tumraping para kawula dasih ingkang satuhu pantes ingurmatan katur bapak ibu sinedahan saha kadang werda tuwin muda mongko pametri kabudayan Jawi ingkang satuhu hanggung duduk dudah mekar saha angrembakaaken kabudayan Jawi tilaranipun para leluhur ingkang satuhu sinudarsana ing ari pinilih Buddha cemengan sinebut ing akatah Rebo Wage anyarengi pletek ing surya kaping 7 Januari anglegahi warsa 2026 keparengna kula hambuka wiwaraning suka wenganing wicara duwaraning kandha wit keparengipun pamengku gati
Bapak Sunarto saha Ibu Dewi Ningsih kalenggahan menika kula mradapa ngadeg ing ngarsa panjenengan tinanggenah minangka panatacara salebetipun upacara sakral boyong temanten sarimbit mapan ing dusun Blego Kademangan Ngali Kecamatan Paron Kabupaten Ngawi Ramah. Bapak Ibu sinedahan ingkang satuhu winantu ing Karahayon purwakane ngatur sumangga nun panjenengan sedaya kula dherekaken manungku puja saha ngunjukaken puji syukur ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kawasa ingkang sampun kepareng paring ganjaran kawilujengan katentreman saha kabagas warasan satembah rahina kalenggahan menika panjenengan sedaya lan kula maksih dipun keparengaken pepanggihan ing papan ngriki saperlu hanjenengi saha paring berkah pangestu dumateng pamengku gati genyo anetepi saperangan darmaning werda amini sudo putra kinasih ingkang peparap Bagus Irfan Dwi Prasetyo ingkang sampun kepareng bedah desa Hamboyong Putri Nimasayu Sri Lestari Siwi Putri Bapak Carum Soswargi Ibu Harotin pidalem ing dusun Blego Kademangan Ngali pangajaping sedya Purwa Madya Wusana lampahing upacara boyong temanten sarimbit hanggung kinembung ing Karahayon Niskala pangalembana solawat saha salam hanggung kaaturaken dumateng mustikaning titah jalma pinilih negih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka colok oboring pepadang talining agesang tuwin teken kinarya dados tuntunaning titah saindenging bawana. Bapak Ibu sinedahan ingkang satuhu bagya mulya lampahing upacara boyong temanten sarimbit kalenggahan menika badhe sinengkuyung para-para ingkang sampun piniji katindakaken nut tata cara ingkang sampun lumampah saha sinengker ing Kademangan Ngali. Panyuwunipun pamengku gati Bapak Ibu sinedahan katuran lelenggahan kanthi mardikaning penggalih saha kersa paring pudyastawa pudyastuti ngantos titi purnaning gati rum kuncaraning bangsa dumunung aneng luhuring budaya kula sakadang tatarias pengantin Ibu Purwati Ningsih sinengkuyung Triwul Profesional Audio Sound System kadherekaken campur sari ringkes aini musik ngaturaken sugeng rawuh sugeng hamirsani nuwun matur nuwun Bapak Ibu sinedahan ingkang satu bagya mulya mongko purwakaning adicara sumangga Bapak Ibu sinedahan kula dherekaken nglairaken Ummul Quran sesarengan bismillahirrahmanirrahim barakallah wa bisawati rasulillah lahul fatihah. Matur agung ing panuwun mugi kanthi waosan surat Al-Fatihah Gusti Allah hanggung paring pangayoman ridho saha berkah satemah
lampahing upacara boyong temanten sarimbit hanggung sinongsongan kawilujengan niskala. Tanpa mengurangi rasa hormat kepada Bapak Ibu tamu undangan yang membawa putra-putrinya yang masih kecil, mohon supaya dijaga tetap bersama Anda sehingga jalannya upacara boyong temanten berjalan dengan indah, khusyuk, khidmat dan anggun. Sekali lagi kepada Bapak Ibu tamu undangan, tanpa mengurangi rasa hormat yang mempunyai putra-putri yang masih kecil, mohon supaya tetap dijaga bersama Anda sehingga tidak mengganggu jalannya upacara boyong temanten. Terima kasih. Katur pepunden kula Bapak Sunarwan tetuangganing keluarga minangka pangersaning lampah abdi dalem keprabon Putri Domas Manggolojudha. Bapak Sunarwan monggo katuran jenggar saking palenggahan samapta wonten ing pamondhokipun Putri Domas Manggolojudha. Bapak Sunarto Ibu Dewi Ningsih katuran jenggar saking palenggahan lenggah ing sasana pinajang sasana adi mulya. Bapak Sunarto Sarimbit minangka pamengku gati monggo lenggah wonten ing sasana pinajang sasana adi mulya. Wondene Bapak Sunarto monggo samapta ing pamondhokipun Putri Domas Manggolojudha. Kepada teman-teman asisten tata rias pengantin Ibu Purwati Ningsih, Putri Domas dan Manggolojudha mohon dipersiapkan untuk sowan kepada pamengku gati dengan membawa perlengkapan upacara boyong temanten. Sekali lagi kepada teman-teman asisten tata rias pengantin Ibu Purwati, Putri Domas dan Manggolojudha mohon segera dipersiapkan untuk sowan kepada pamengku gati dengan membawa perlengkapan upacara boyong temanten. Boyong temanten sarimbit tasranani uborame sarat srono. Salah satunggalipun nenggih kembar mayang ing pangajap kembar mayang kang minangka donga sinandi murih temanten sarimbit anggenipun bebrayan tansah antuk kamulyan jati kinantenan sesanti mulyaning bebrayan. Lamat kapiyarsa swantening pradonga tinabuh ngayut-ngayut kadang wira pradonga campur sariringkes aini musik kendang sawiga tumandang hamurba lampahing wirama binarung ungeling gongso padang hanarawang sumilak silak katon hangilak-ngilak margi agung kang tumuju ing madyaning sasana wisudan
Abdi dalem keprabon ingkang dipun pangarsani Bapak Sunarwan lumaksana arsa sowan ngarsanipun pamengkugati. Sowanira para abdi dalem keprabon saperlu ngaturaken uba rampe syarat srana jangkeping upacara boyong temanten. Bapak Ibu, kula sakadang sowan ngarsa panjenengan, sowan kula ngaturaken daharsa unjukanipun Gusti Kakung Gusti Putri. Putri Dimas sakadang, Bapak Ibu tampa anggonmu sowan. Sing ati-ati anggonmu nindakke pakaryan ya nggih. Estokaken dawuh Bapak, estokaken dawuh Ibu. Putri Dimas kang ana mburi kene maju kene nyaket marang Bapak lan Ibu ya nggih. Katimbalan dawuh kula ingkang sowan Bapak, katimbalan dawuh kula ingkang sowan Ibu. Bapak lan Ibu Bapak lan Ibu dawuh marang sira sakloron iki ana wujuding kembang kang sinebut kembar mayang, kembang kang dumadi saka kayune kalpataru minangka lambanging kelanggengan tumraping bebrayan Gustimu Kakung Gustimu Putri. Tampanana bopongen sing ati-ati ya nggih. Estokaken dawuh Bapak, estokaken dawuh Ibu. Putri Dimas Purna nampi kembar mayang. Manggala yuda kang ana mburi kene maju kene nyaket marang Bapak lan Ibu ya nggih. Katimbalan dawuh kula ingkang sowan Bapak, katimbalan dawuh kula ingkang sowan Ibu. Bapak lan Ibu dawuh marang sira sakloron manggala yuda. Kembar mayang kang minangka syarat srana wisudaning Gustimu Kakung Gustimu Putri. Tampanana bopongen sing ati-ati ya nggih. Ngestokaken dawuh Bapak, ngestokaken dawuh Ibu. Manggala yuda purna nampi kembar mayang. Bapak Sunarwan pamit kalian pamengkugati. Monggo Bapak Sunarwan mandhap saking sasana adimulya lumaksana tumuju ing palermanipun pangantian Putri saha Kakung. Monggo Bapak Sunarwan laju kewala tindak. Kawuryan abdi dalem keprabon Putri Dimas manggala yuda lumaksana ingkang dipun pangarsaning tetuwangganing keluarga nenggih Bapak Sunarwan madal piswanan lumaksana tumuju palermanipun temanten Sarimbit. Pamengkugati nenggih Bapak Sunarto Ibu Dewi Ningsih katuran jegar saking palenggahan samapta jumeneng wonten ing Bali Wisma. Lulus Raharja Niskala pambedoling kembar mayang. Kawistara anggenipun tindak lon-lon baka alon abdi dalem keprabon tumuju ing parepanipun temanten Sarimbit.
Sri teman yakti lampah iro alon micil iro Sri temanten yakti lampah iro alon rebek waudya warna nira solah ira wingit lir hapsari tumurun solah ira wingit lir hapsari tumurun Caraka sinandi kadang fotografi monggo dipun pirsani ing paleremanipun Gusti Kakung Gusti Putri sampun samapta menapa dereng kula nyuwun dawuhipun sepisan malih nyuwun pambiyantinipun kadang caraka sinandi kadang fotografi monggo dipun pirsani ing paleremanipun Gusti Kakung Gusti Putri sampun samapta menapa dereng dereng nggih nyuwun pangaksama Bapak Ibu sinedahan nggih karana lampahing ijab kabul katindakaken wonten ing kantor urusan agama Kecamatan Paron kundur saking KUA tabuh 9 langkung 50 menit kamangka temanten sarimbit tasih gantos ageman pramila nyuwun pangaksama upacara boyong temanten ing mangke paripurnaning nglangkungi kumandangipun adan duhur lepat diagung pangaksama tasih sinarengan kadang kula kinasih Aini musik ingkang sopan dengan kimantenan Dwi Swarawati untuk ing mangke badhe nderekaken lampahing upacara boyong temanten ngantos paripurnaning gati wong ayu kang lenggah kulon mike diasta jumeneng Ji, pripun Bapak? Tuku sandal ning kutha Semarang. Tak kenal maka tak sayang, paring asma wong ayu. Ji. Dan paring asma Sinta Deviana, Bapak. Saking kedua. Jadi Gusti Putri dereng paripurna ngene ngeti busana. Monggo aturan saos selipun harsalipun para tamu lalagunipun derek sliramu wong ayu. Mbak Pur mangke setunggal tembang katuraken nggih. Mbok bilih sampun purna kula nyuwun dawuh nggih. Monggo wong ayu.
Wong ayu aja matur kaya ngono. Yen to aku lan sliramu kudu tresna adoh papane ning katresnanku tetep kanggo sliramu wong ayu. Tan ana wanita liya kang dadi memani ing atiku kajaba mung sliramu. Butuh katresnanku ya mung kanggo sliramu wong ayu. Ayo lanjutke. Kaya ngene lakonku di apa tak ketemu yen ditinggal Profesional audio sound system dari FM Tata Rias Pengantin Ibu Bawa Indonesia yang uyung dan memandu Bapak Sunarto Sarungi. Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandal atiku.
tumetes nelesi pipiku. Tresno mbok yo kandha kandha sing prasaja aja kelati aku ora bakal Seenggaknya Pak Ora dadi karepan atiku. Cih Kabeh kuwi tak lakoni murih cukup kebutuhanmu. Tak rewangi aku makarya ana ing njaba kutha wong ayu. mekaten Kang Mas Sing dak jaluk sliramu uga tetep tresna marang pun Kakang. Insya Allah Wis ayo nanti telasne wong ayu. kaya ngene lelakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe ati salah